Glintong glintong numpak andong ngebel glingklong. Iringane bonang kendang rebab kembang, ilang samar atiku ora sumelang, ora jomplang wandang goyang Semarang. Klintang-klintang numpak andong ngebel klingklong, Raya-raya saengga sang kendang bolong, Adike ngendang adindang kaya Semarang, Iringane bonang kendang rebab kembang, ilang samar atiku ora sumelang, ora jomplang kumandang goyang Semarang. Jeh, ngaturaken wilujeng dalu, Mak Jange, Mak Limbok. Wilujeng dalu, Mbak Elisa. Gareng kok metu gasik, Reng. Biasane rada isuk-isukan kok andang metu e. Kok gasik? Selak kesusu apa kepiye? Sik miku sedo ngajal arep dilatihan titis densus. Kalau mik itu enggak sedo, aku nih sinau Jawa ora ngono. Nek sedo iki dienggo wong tuwa, tuwek-tuwek itu sedo. Nek sing enom apa benda mati apa pitik apa itu itu jenenge Apa? Modar. Berarti nek gareng niku ora, gareng itu hewan itu yang sering mabur-mabur itu loh, Mbak. Oh, itu hewan ya? Gareng Oh, yang itu hewan. Reng, reng, reng gitu ada bunyi itu. Oh, itu garing, Ya gareng. Berarti kalau gareng mati itu bahasanya Jawa? Modar. Ah. Matur nuwun. Saya siap modar. Kowe kok langsung Ora, tersinggung sik, apa rembukan. kowe rumangsa dadi kewan sing rer-rer Ora gitu, iki Pak? tak rembug, tetep tak rembug babakan trap-trapan tata basa. Iya, Nggon babakan wong meninggal dunia. Meninggal dunia. Jawa ki eneng mati Mati. Karo sedo ki bis-bis dhewe-dhewe gunane. Gunane nek sing sedo Sik mati sik. Mati sek. Mati ki kanggone tumrape para kiai, para alim ulama sing tekun ngibadah. Itu mati. Mati gese nikmate wis diganti. Oh, itu ana dawane. Nek mate wis diganti. Ganti. Nek sedo, Sedo. Sedo kuwi kanggo para nayaka-nayakaning praja sing kulino berbakti kepada masyarakat. Oh, Siksane wis disuda, sedo. Siksane wis disuda. Nek kaya aku, Kamu ora apa? modar. Apa? Bongko. Hah? Bongko. Iki. Bongko. Lah ya iki. Kuwi bokong ngawur. Lah apa? Bongko ki diobong ning neraka. Oh, kowe bongko ya aku ora melu-melu, aku ya gak nek ning kono. Ayo menawa gelem. Bongko diobong ning neraka. Neraka. Lek pejah, Pejah. Ana ta pejah? Ketoke ora usah dijelaske nek iki. Ketoke arep geser. Lah nek ya iki. ana modar, ana mati, ana pejah, ana bongko, ngeng. Iya. Ah itu nggih ngapunten pokoke kalau ada salah. Sowan kula wonten mriki wonten Tembak Tambak Boyo. Boyo. Nggih kaping kalih nggih Pak Bu. Rumiyin kadosipun ten pundi, Pak Gun, nggih? Teng pinggir jalan mriku. Nggih, pinggir jalan mriko nggih, saged kepanggih Pak Bupati rumiyin nggih. Sakmenika nggih saged pinanggih malih. Nggih. Ini berarti memang betul-betul masyarakat wonten mriki sangat nguri-uri kabudayan Jawi. Betul, betul. Buktinya nggih bersih desa tetep nggelar wayang niku ingkang dados inspirasi untuk desa-desa lainnya nggih, Pak Gun. Nggih. Nggih, niki kula nderek mangayu bagya pokoke sinten mawon ingkang sampun rawuh mriki nggih, kula nggih dongak-dongakake bae nggih. Sing rawuh mriki. Mriki. Mriki anak bebek. Mriki. Meriki. Mri. Meriki apa? Meri ki anak bebek. Aku reti rasah ngandani. Lah ya wis ngerti. Meri anak bebek, kutuk anak pitik, gugor anak macan, anak lutung kowe. Pancen. Rupane mawon pun mendekati. Sik, nek aku anak lutung, mongko ling ngadeg wong loro iki anake, berarti iki mbokne iki lutunge. Gak, aku dadi mbokmu kapan aku meteng kaya kowe? Kok meteng? Nah, aku meteng kaya ngene bentukane tak USG langsung rasa rasido, rasa metu, rasa metu, aku mesti ngono. Meteng. Kok meteng? Nggih, niki sowan kula ndak mboten namung piyambak. Kula kalih Mbak Yu kula, Mbak Tatin. Tatin. Mbak Wau Tatin. dawuh saking panitia diminta kasih satu lagu dulu berdua, nanti diserahkan ke panitia, lajeng Bapak Bupati ajeng ngendika memberikan sambutan. Oh, ngaten nggih. Nggih. Monggo kepareng jumeneng, Mbak Tatin. Nggih. Mbak Tatin. Dipun iringi kanca-kanca. Mangga, Mbak. Mentok mentok tak kandhani. Nang sini-sini, Mbak, ya aja minta ana kandhane, enak-enak ora ora nyambut gawe. Mentok mentok wong laku umum megang megang gaweku. Yu. Ah, spotnya benar-benar sesuai. Sesuai kalih sing Sing jumeneng. jumeneng. Nggih. Makane aku ora arep sugeng dalu karo dialange kae. Lah ngopo? Iki mau diiringi napa panjenengan? Kula serampat. Serampat to lali joget saking apik. Mbak Elisa diiringi apa, Mbak Elisa? Klintong klintong numpak andong ngembel klingklong klingklong. Terus aku Mentok mentok. Terus maksudnya aku kaya mentok ngono apa piye? Ya wong ki kudune ki mulat salira angrasa wani. Loh, nek mentok kok cantike kaya ngene iki mentok apa? Kuwi mentok anu, apa jenenge? Mentok Mentok jumbo. Kok mentok jumbo. Oh, luweh nglarake nek kuwi. Maksud lo? Yang cantik yang dicari oleh orang masa kini itu sing bateni ya kuwi mentok jumbo. Mentok jumbo, mentok iki wis gede kok jek jumbo iki padake. Spesies anyar hasil dari Dinas Peternakan Indonesia ngono lho. Yo nek Perkawinan antara gedang karo telo. Saisane nek sik mentoke sakmene yo endoke sepira jajali? Ya udakara ya sak padha jeruk Bali. Kok sak padha jeruk Bali. Mongko sing duwe endok iki kudu aku. Ah sapa? Sapa? Iki Kuwi Mas Gareng. Ngawur ngene aku petrus kabeh kok. Ketoke wingi urung. Kuwi kae siji terus tak ge mumbul ning Batang kono mletus meneh. Oh alah, mulane kok le mlaku sajak rodok piye. Sih, sesuk meneh aja mentak-mentak. Ya. Padake mentak-mentak meng arep delok bokongku le megal-megal ta? Ta? Ah karang marai hawa. Iki Saya meneh ana sing luwih kemerjut nek weruh le mlaku kowe. Sapa? Pak Budi. Oh, Pak Budi penggemar kita. Heeh. Alah, nek kae ora gur kuwi ya kabeh ya. Kepingin. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Panjenengan kok gerak keng napa laris nggih? Wah, kula niku radang, Mbak. Wis suwe ora mari. Wah, niku kokean mentok niku. Kok kokian mentok? Ora. Mulane kok lagune mentak-mentok. Mentoke sing akeh gajie, dadine gajie nyata. Mugi enggal dangan nggih, Mas. Amin, amin. Saka Nggih, sithik mulane nggih. aja ngoyo ya. Heeh. Aku yang meni dipadu karo bojoku, aku ngladeni ngono malah mesti dadi umat meneh. Umat meneh. Iya. Nek wong lanang dikurangi merokoknya ya, ngono kuwi. Aja ngeyel lek diandani. Pak dokter ki malah dawuh banyak-banyak minum susu ya, Pak Dalang, ngono aku. Terus minum ora? Entek ing omah iki. Entek. Yuk terus maksudnya arep tuku ngendi? Tak nempel nggon kowe. Eh. Maksudnya aku ora bakul kok. Ya mbok menawa kowe duwe stok nang omah. Oh, ana nggone Elisa. Entos ah? Ora, nggonku ya entek kok. Malah nganti di ngenek-ngenekke wis ora metu. Nggone lesan entek wis dicrat-crat-crat ning Surabaya kono. Nggih menika derek sowan wonten Tambak Boyo malih nggih. Masyarakat wah luar biasa menika ingkang nonton saking mriko dugi mriko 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 nganti do madhep rene kabeh. Nggih ta? Masa Hah? ana sing ra madhep rene? Endi? Ngop? Endi? Ngawur aja diroroi kae gek uyah. Eh, masa ya nang kono to ya? Delok kas lak ngene. Masa meh dikipit-kipitke. Nggih menika Pak Bupati nggih rawuh. Nggih, sembah nuwun. Sugeng rawuh Bapak. Ngapunten nggih menika rada emosi kalih dalange karang niki iki mungsuh bebuyutan. Alah, Ket mungsuh biyen, ya. piye. Nggih, menika Mbak Bila wonten pamundutan lagu menika kajenge cekat-ceket mengke yo enggal. Ngaturi lelagon konjuk warga masyarakat, mengko terus ngaturi Pak Ngesti Nugroho Nggih. miyos. Ngaten iki. Siap, lagunipun mboten wonten pamundutan? Mboten, merdika Mbak Tatin kali Mbak Elisa, monggo. Napa Mbak Elisa? Apa monggo Mbak Elisa kalian Mbak Tatin. Nek nggo bersih desa ya apike sing nganu tentang desa apa Tentang ya desa. kira-kira? Kanca tani mungkin Kanca atau tani apa meh rahina? Meh Rahina juga bisa, monggo. Apa arep sing langsung gayeng mawon, Bu? Nggih. Eh, Oke. Langsung gayeng kok. Nyuwune napa, Bu? Kanca tani. Kanca tani. Kanca tani, Nggih, Pak. mereka Oh, kanca nggih. tani, nggih. Kanca tani dipun aturaken rumiyin. Nggih. Langsung mawon nggih. Napa pripun? Nggih. Derek kula, iki jam 12. Pripun Pak Gun? Nderek kula ya pokoke mula manut sampeyan. Nggih prayogi dipun bawani langkung. Dibawani riyin, nggih. Kersanipun semeleh Nggih. monggo. Tatin iki saya suwi iki saya malesan iki. Ngapa ta? Karepe Karepe kok arep langsung mawon. Ah, aku sila kangen karo Bapak Bupati lho kajenge Wah, jan. enggal minggah wonten ing Bapak mriki. Bupati wis jenak jejem lenggah pinarak sekeca Pak mardika. Buta, Pak Bupati. Alah, kami slo-slolen. Kami sosolen aku. Pak Bupati, eh. Omong apa? Kami sosoren. Tak kempet sisan. Bener kami sosoren wong mentok nyosor-nyosor. Nah, aku mentok iki apa? Hah? Mentok iki gede aku mindik. Mentik. Oke. Ile lilir tandur iso milir. Sing ngempul eksis tenan. Sing kempul kalih ya. Iya. Sapa Nggih, ta sing sinten ngempul? niku? Loro apa? Ra ketok e, saking mriki ketutupan nggon pencu. Malah mendelik di situ ngono kok. Ora lho sing ngempul iki iketne iki sedeng apa ora to jane? Kok malah ketok bathuke. Kae nek blangkon ngono ki wis ora sedeng, Lho, ukur napa? cething. Ini malah disusul karo adikku, Dik Bayu. Sis, sugeng dalu Mas Nggih. Bayu. Dalu Mas Bayu. Nggih, matur Iki nuwun. kok rene iki ora payu apa piye? Mrai. Wah, nek wetan iki sok sapar, ya wis nganti Oh, ora nggih, uman sapar wis ora dina. mandek nggih. Heeh. Kanca tani kang padha makarya Oper Mbak Aku Tatin. kula Nggih to. nek mentok ki ora iso bawa Alah, tandani. Mutung ya mutung ning mbok ya ora keterusan rumangsaku. Nek pancen ora gelem bawa ya ora apa-apa. Lah, Ngendhok wae. Ndok. ngendhok sapa sing ngangkremi? Engko tak ngremane aku wis. Karepe kurang angkrem wae. Sinawang jaring kali. Parine lemah lemah katon subur nyenengke ati. Mas Gareng. Mas Gareng. Kalis ing Eh, Suara lanang. Oh, lanang. Lenang. Lah, tak kira ya wedok-wedok terus wedok neh kok. Oh, jajal sapa suara lanang wedok? Lanang wedok. Jajal. Ya tergantung, nek lanang ki kudune begagang. Nek wedok dikempit ngene iki. Ya kan pitik dulu, lihat aku nek Lanang dikempit. sik ya. Lanang sik, ya. Dulu. Galis ing sambikala. Wedok, Lanang. wedok. Wedok. Iku panyuwunku. Wedok. Nah, Apa ya? Heeh. Lenang meneh. Lenang, lenang. Wit sihing Gusti kawula. Wedok, wedok. Kanca tani. Lanang. Yekti. Suara kewan. Apa kok? Kewane kene kok le. Oh. Tak kira nek iso suara kewan barang. Yekti saka guru nagri. Malah Kur, karo ya. kur, Kor ngapa? Kur ki bareng-bareng trio. Mau lanang wedoke iso dadi siji. Heeh. Heeh. Mau lanang wedoke iso dadi siji ora? Ah, dadi siji. Jare Aku kur. kok meteng. Ya, coba. Ci, ro, lu. Wah, piye? Apa? Ciro lu Uga, tel. uga bentenging bangsa. Oh, Ya. nadane sepiro? Hei, Sapa ta iki iki? Coba lagi. siji, loro, telu. Wedok ya, suara wedok kabeh ya. Ya. Ci, ro, lu. Sapa ya? Sapa iki? Lah, apa? Coba dites Mbak Elisa. Kula nggih. Nggih. Mbak Tatin. Oh. Mas Gareng. Oh. Konangan ora. Berarti iki pancen metu swara kewane. Yo. Uga bentenging bangsa. Nggih. Buka celuk monggo, Mbak. Monggo. Nggih. Nggih, menika sampun kanca tani. Kanca tani, nggih. Nggih. Muga mimbuhi semangate warga masyarakat Tambak Boyo sak Kukuban. Nggih, amin. Nggih. Pun aturi miyos Bapak Bupati Niki Semarang. saking panitia rumiyin aja nggih. Oh, ngaten nggih. Nggih. Monggo. Ngaturaken wilujeng rawuh dumateng Songsong Agung Kabupaten Semarang, Bapak Bupati Haji Ngesti Nugraha SHMA. Karawuhan Bapak Bupati ndadosaken kabingahan kasukarnan saha bombonging manah batos kawula warga Tambak Boyo. Kang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Nerene bebarengan rame-rame gegejekan. Kae kae rembulane yen disawang kok ngawe-awe. Sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene bebarengan rame-rame edo kegojekan. Kae rembulane kok ngawe-awe. Ya kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gatot. Asale saka telo. Mata ngantuk. Iku tambane apa? Ala ala getuk. Asale saka telo. Ra kepethuk. Atine rada gelo. Aja ngono, Mas, aja ngono. Mas Gareng kula aturi jumeneng. Aku mengko gelo. Nggih. Sugeng dalu, Nok. Sugeng dalu. Nggih. Nepungke jenengmu sapa? Nami kula Nawung Tias Darmastuti. Oh, nggih. Pun sekolah apa dereng? Empun. Kelas pinten? TK kecil. Oh. Nawung anake sapa? Ya anake jenengan to ndak ya. Anake sapa lali po? Senenono. Wis. Pakmu senenono, mosok karo anake lali ya to? Ya nepungke iki sing apik kok njur. Ya anake jenengan. Nek anake Mas Gareng barang gelem dadi anake Pak Gareng. Gelem, Nduk. Ah, emoh. Lah kok ya gelem. Sebabe Kok diajari saru-saru. Apa Mas Gareng iki sok saru? Mas Gareng saru kuwi sing marai bapakmu. Ngono. Ora, iki mau Nawung nembang apa? Nembang napa niki mau? Gethuk. Oh, Nawung sekolahe teng pundi? Ting TK Aba. Aba apa? Apa? Aba Ar-Rahmah. Berarti karo diajari ngaji. Nggih. Nah, saiki nek ngaji iki ra ana kol-kolah. Ha to? Nggih. Heeh. Upamane kul huwallahu ahad. Ngono kae. Nah, saiki nek iki tembang gethuk iki nek dicengkok kol-kolah ngono iso apa ora? Saged. Saged. Upamane saiki. Biasa iki. Gethuk. Asale saka telok. Mata ngantuk. Iku tambane apa? Ala-ala gethuk. Asale saka telok. Suwe ra pethuk. Atine rada gelok. Wah, jan. Nawung kok pinter ki mimike apa? Mimike nggone Mbak Tatin. Eh. Kok mimike nggone Mbak Tatin? Jebul mimike Mbak Tatin marai pinter to. Muik vitamin apa susu apa ki jenenge? Lho Iso maksudnya kental nggih. kempul. Sik. Ora saru-saru. Iku lho. Bedek-bedekan ya. Heeh, apa? Apa bedane susu sing itu karo susu sapi? Ya jelas beda. Nek susu sapi ki nggone sapi. Nggone sapi. Nek susu itu ki nggone Mbak Tatin. Ngono. Salah. Kok salah? Jawabane kuwi ngono, apa nek susu sapi ke susu kental manis, nek Oh. susune Mbak Tatin susu kental kempul. Wah, wis. Isin aku. Anak-anak kok sarune ngudu bilah. Wah, tak warai, tak pengen ning nggon panggung lho, ngono ki ning ngisor wae, ora ning nggon panggung. Mbak Tatin kagungan perusahaan susu mereknya kental kentul. Jan wis. Sing ngajari sapa kok ngono kuwi? Mbak Raras. Oh, Mbak Yune ngeracun adine kok ora. Oh. Eh, saiki nek pancen wani Mbak Tatin men jumeneng, men durusi iki bocah kok ngene iki. Angel kandhane nang omah kok ora. Ayo, Mbak Kental Kentul. Eh, Mbak Tatin kok Mbak Kental Kentul. Kok sik ta? Eh, kamu namanya siapa? Hmm? Nawung. Nawang anaknya siapa? Ah, wedi. Oh, karo Ah, kok wedine ngapa? Cah cilik. Kak wedi apa? Eh, aku le dandan 2 jam menjadi cantik seperti ini 2 jam loh. Alah, pret kaya sapi wong. Lah lah Eh. lah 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 lah. Eh, anaknya siapa? Maafkan aku, dadi Eh, anakku sing ki ngajari siapa? Aku ora arep ngungekke anake ning ngungekke bapakne wae. Aku ki ora tau ngajari ala lho, Tin, sing muni tenan. Sing muni kental kentul ono sing mareki sapa? Mulane kuwi sesuk meneh nek mlaku-mlaku ki dikotangi apa kepiye? Ben ora kental kentul lah bocah weruh. Ayo apa anane? Eh, tak andani ngono aku wis nganggo bathok ya. Ora bakal ngono kuwi. Eh, wong wis nganggo bathok. Tileki. Sapa sing marai kental kentul? Hmm? Hmm? Ayah. Oh, ayah ta? Ora ngawur. Oh, ayah iki padune ayahe pengen ngono to ya? Hah? Ya nek pancen oleh ya mathuk wae. Kok eleng kok jenengan kuwi mbok aja. Aja seneni ana hadise lho. Eh. Eh, ana hadise. Ana hadise. Apa? Hadis larangan marahlah tardab walakal jannah. Jangan suka marah, bagimu surga. Mudar ora kowe. Kuwi. Berarti Yes. saya nggak boleh marah, Mbak Lepas Nawang. soparane jembaro Ya kubure enggak cepak surga. boleh kok. Lah. Mulane nek yasinan cok mangkat. Kok yasinan mangkat? Kowe iki melu PKK melu dawis wong pirukunan ra tau menyang kok dadi ora ngerti hadis. Oh, cah cilik we ngerti hadis, nggak boleh marah-marah. Lah, kalau nggak marah gimana? Saya tuh sudah duduk cantik di sana kok di onek apa mau? Sapi ya kental kentul padake tak kempet sisan engko. Gelem dikempit? Purun dikempet. Emoh. Nek ngempit Mbak Tatin le ngempit nang ngendi nek ngerti? Nang endi, Jal? Nang ngendi? Nenggone Mimi. Nang ngene Mimi. Oh. Pak Bupati nyuwun ngapunten menika jan cah cilik sing Lah, ya marahi nek- kok ayahe. Wingi jarene nyuwun mimik nggon aku ngapa? Mbah kae ngapa regane mambu apa? Kecut. Sing wingi rong rampung lho iki masalah bau kecut saiki kok mas dadi kental kentul. Pancen ora suwe ora ketemu kok dadi undak-undakanmu ngono ya? Enggak boleh marah mau piye? La tardab walakal jannah. Jangan suka marah, bagimu surga. Enggak boleh marah. Astagfirullah. Nah, nyebut, nyebut. Aku nek arep karo cah cilik nek tak pites kok anake dalange. Ora tegel, ora kejem-kejem ngono kuwi. Nek ora tak pites kok ket mau kok marake nang kupingku panas. Saiki nyanyi wae karo Nyanyi. Heeh, Aja nembang. marah-marah kental kentul. Oh iya. Oh. Nah, Sing ngece dimaksud tenan. sing dimaksud kental-kentul ki sapimu kae lho. Aku ra nde sapi. Eh? Ra nde sapi. Oh ya berarti ya WA-mu. Ya, saiki nembang Nawung. Nggih, Nawung nembang lagi ya. Heeh, nembang apa? Lali janjine. Lali janjine. Janjine. Oh iya. Eh, iya. Di anu nganggo bawa nggih. Nggih. Mengko le nembang karo Mbak Tatin. Nggih, siap. Nek kira-kira tenggorokane garing, pengen mimik nembung Mbak Tatin. Kersane dipendhetke Mimi ngono. Mimik kental. Ah, emoh wis dirubung laler. Wah, Iki Panjang sing bocah. marai iki jane sapa to? Jan, Jan? lho. Ora tata kuwi aku. Aja nguni ngono. Ngono-ngono iki bapakmu karem, ngerti ora? Hmm? Kayak kapan aku karem? Ya maksudnya kudu ndekku kok. Ndek mbokmu ya. Coba Ayo, tembange, bawane gimana? Bawa. Bawane yang bagus. Bawa apa, Nak? Pangkur. Oh nggih. Oh, pangkur luar Pangkur, biasa. Lah coba. mbok cah cilik iki nembang wae sing apik ya. Aja mikir su-su ya. Hmm. Heeh. Nggih. Sabar-sabar kok dadi malah Nggih. kono sing mlerok. Eh saurono nggih yang nguti ngono. Ya nggih. Sing banter sik nggih yang nguti. Wih, eh, Pakai mic. Heh, delakan kuwi lho. Melu-melu mlerok-mlerok lho, wih, wih. Iki Lah mbok warai kok mbok ploroki melu mlorok. lek nembang malah plerak-plerok. Aku mah dadi wedi karo cah cilik. Kalau Mantul suarane. Ben kaya Kental-kentul. Alam asri. Nah, heeh. Endah subur kang bumi. Awas dhuwur. Warna-warna kewanipun. Kewane sing pundi? Haniki. Eh. Bintang tamu. Iki Eh, bintang tamu. aku wis ngadoh kok wis ditunjuk lho. Ora. Kuwi lho sing paling cedhak kuwi kewan. Lho, kowe iki wis membuat marah hatinya anak aku kan meneduhkan. Ya tahan Wian, kamu juga hewan. Alah, padha wae. Kok padha wae? Padha kewane. Nek Mbak Tati upamane mintrok, nek Mas Gareng apa? Apa ya? Apa? Coro. Kok parah mending Coro. Mending aku mentok timbangane kowe coro. Ya mending dadi coro iso ndesel nggon mentok. Oh iya. Awas, saiki luwih dhuwur meneh. Ya hati-hati. Seni budaya. Mike rada adoh sithik. Nano. Ayo kanca. Ngudi mrih lestari. Nipun. Mongko krasaku minangka anak Indonesia yakti. Luar biasa. Luar biasa. Nadyan to nek Pangkur. ngonekke celeket ning jebul suarane luar biasa. Lho iya. Cah TK kok iso bawa kaya ngene. Lah iya, arang-arang lho. 1001. 1001. Nek ngeten niku cak nyuwun dhuwit mboten, Mbak? Ya nggih kok. Kalih sinten? Sinten? Kali Mbak Tatin. Bagus. Yo karo ayahe, masa karo aku boros. Ora, aja karo ayah. Ayah Ya kan Mbak Tatin kan bintang tamu. Bintang tamu. Loh. Soalnya ngene Mbak Tatin pun ditransfer dadi mboten enten duit cash nggih. Halah, pelit. Malah angko tak di mau sing nggone Pak Rama Bupati mau ndi? Oh, tak amanke, Wah. tak amanke. Yes, ora iso. Tak dudutke kono. Iki kok jatahe kanggo Kok paguyuban ora kok. di sempilke kuwi. Iki tak serahne sisan karo Bu Bendara. Niki Nah, kula saking kuwi. Pak Ngesti. Kuwi sisan ten mriku nggih? Nggih. Ora, dhewe. Apa nek? Jan wis to. Ya mengko nek Mbak Tatin oleh saweran tak kasih jenengan ya. Oke. Tenan lu. Alah iya, kok Ya lali, Lali janjine. janjine, Monggo ya. lali janjine penaturaken. Dina Minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning Tawang Mangu. Tiling serep ngene ana. nggih? Oke ya. Capek enggak? I uri. Ya terus kon soalnya suarane Bu Tatin itu kalah sama Mbak Namo. Alah alay. Alay. Alay ki Berarti apa? sing nembang gentenan. Nggih. Nggih, oh nggih. Iki segone aku, Mas, aku siji ya, Mas, ya. Wong nembang wae guru kok wis panganane wae. Lah iki ket mau liwat kok jatahku ketek diteki. Lanjut ya. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu liyane atiku sujana gawe kencan karo wanita liya. Mbak Namo. Penak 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 penak. Enak, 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 enak. Masuk minggu sing tak tunggu, kowe ngajak Tawang Mangu. Srengenge ngene ana kene aku nunggu kowe. Bengawan Solo. Nangis ngantes ora bales. Yen tak telepon malah mbok pateni. Mangkel aku, mangkel. Yen kepethuk pipimu masih tak liwat, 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 liwat. Janjine kandhane alasane. Wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Ae, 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 ae. Janjane kowe neng ngendi? Ya, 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 ya. Atiku sejati kencan karo wanita liya. Sampun menika. Nggih. Nggih, Matur nuwun, nggih, Mbak Nawung. Nawung. Nggih. Nggih, saya duduk atau Wah, bagaimana? nggih. Gentosan Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa, siap. Mbak Elisa, monggo. Nggih, anu Mas Gareng, Mbak Elisa niki kalih sinten? Menika kalih rencangipun ingkang saking Japanese. Oh, saking Jepang. Iya, tadi diminta diperkenalkan. Boleh Misaki ke Iya, depan? monggo Mbak. Oke, monggo silahkan Ya. berdiri, Mbak. Wah, saya itu juga terinspirasi dari Jepang sehingga Lah? saya di rumah buka rumah makan Jepang loh. Apa? Hei, Rumah makan apa? hei. Hei, Ibu. Lah yo hei iki lho, hei iki, Mbak. Rumah makan Jepang. Angkringan itu toh. Lah iya, Oh, angkringan. pikirku. Oh, jadi hei asalnya seko Jepang. Saka Jepang inspirasi di tengah sini, Mbak. Ya, Kamu saya. tahu hei enggak? Kamu sering makan sego kucing itu loh. Sego Nasi kucing. Nah, itu di sini warungnya namanya Hei. Mbak Isaki, ini banyak yang penasaran. Boleh nggak memperkenalkan diri? Dari mana, namanya siapa, dan di sini dalam rangka apa? Silahkan. Oh, Maaf, ini dudulnya belum didudul. Jenny le. Ya, selamat malam. Selamat, Selamat malam. Nama saya Misaki dari Jepang. Namanya mie ayam ya. Misaki kok mie ayam. Ya tunggale geseh sithik kok ya. Misaki ya. Misaki. Ya, Mbak Oh ya, Misaki. kalau di daerah saya Temanggung sana misae. Ya. Itu artinya kasihan. Iya. Misae temenan ya ngoten iki. Kae mesake. Mboten, nek cara nggen kula misae. Misake. Kalau Mbak Misaki arti namanya apa? Artinya? Arti dari Misaki. Itu bunga. Apa gebenggang? Bunga apa dalang? Bunga. Oh, bunga. Kembang iku lho. Bunga ya. Iya. Jepangnya mana? Kabupaten mana? Kecamatan mana? Ya. Desone. Desone apa jenenge? Distrik Kuto. Iya, nama daerahnya, nama Pancen kotanya. wajahe mesake. Mesake. Jepangnya mana, Mbak Misae? Misaki? Osaka. Osaka. Ya. Oh. Ah, berarti kenal sama Mbak Mio. Ya. Iya. Iya. Ya, Mbak ya, Yuri. Yuri kenal Kenal. juga. Kenal. Hiromi, Ya. istrinya Mas Rofit. Kenal. Oh iya, itu dulu teman-teman Oh saya. ya. Walah Ya, sapa itu Pak De Yoko kenal ya? Yoko, Yoko. Yoko di Jepang, kalau di sini Yoko. Si Yoko. Yoko. Iya, Mbak Misaki. Iya, ini Mbak di sini Misaki. dalam rangka apa? Dalam rangka apa? Di ini di Jawa. Anu, penelitian. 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 Oh, meneliti apa, Mbak? Anu, tentang Dalang Putri. Dalang Putri. Iya. Yang diteliti apanya? Itu jelas tidak kental-kentul ya. Kalau khusus ini. Si kintil-kintil. Dalang Jadi, Putri. meneliti Dalang Putri, oh, ya. iya. Ya. Dalang Putri. Nah, Mbak Misaki ini ternyata juga biasa mendalami pedalangan, Pak Oh, Gun. Nggih. iya. Jadi sedikit-sedikit juga bisa mendalang Oh, ya, Mbak ngaten, Misaki ya. nggih. Kalau di Jepang sering mendalang. Fragmen bagian pedalangan apa yang paling kamu suka? Adegan apa dan yang sering diperagakan itu adegan apa? Saya senang perang cakil. Oh, perang Perang Oh, perang cakil. cakil. Iya. Perang sabil. Cakil. Oh, cakil. Iya. Cakil, perang cakil itu ada suluknya. Boleh nggak sedikit aja Dicoba, kasih dicoba. Ah. suluknya Kita untuk tunjukkan. perang cakil itu ya. Ah. Suluk songo ya, odo-odo atau apa gitu. Odo-odo. Ya. Songo. Kok ke ah. Krep kata. Nirkincanging aris. Risana wigandrong sabarang kadurung ukir woyak mae saking tias palewon. Tepuk tangan untuk Mbak Misaki. Mbak Misaki. Ya. Saya seko Jepang wis Cuman iso dulu. saya benahi sedikit ini, sabarang kadulu, bukan sabarang kaduruk gitu. Itu beda arti nanti. Iya. Emang bedanya apa? Kaduruk apa? Lah ya beda ta, wong basa Jawa ki lak unik to. Ketambahan sak huruf iso beda makna. Watu karo watuk. Watu ki kae sing nang isor kae, watuk ki penyakit. Iya. Garu karo garuk lak beda. Karo yang itu yang buat itu Lah ya sawah. kuwi watu watuk garu garuk turu kuwi lho karo tu Coba Mbak Misaki turon. bilang Turon anu. kok. Kadulu. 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 Ya, kadulu. Jangan kaduruk ya. Ya. Nanti beda arti ya. Kayak turu sama turon ya. Coba bilang manuk deruk gitu. Manuk Deruk. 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 Kok rada Manuk daruk yo dewe-dewe. Coba Pak Gun, coba kamu ajarin bahasa Jepang, Pak Gunnya suruh Wah, cobain kalau- bahasa mengikuti. Jepang. Ha-ha. Biar mengikuti. Bahasa Jepangnya Satu kata gitu apa? selamat malam itu Maju apa? dikit, maju dikit. Nah. Konbanwa. Napa? Ya, mau dari sora. Konbanwa. Kong Bang Wa. Oh, Bener itu nggak? selamat Bener nggak? malam. Oh ya, benar. Meneh satu lagi sing rada angel, Sing yang rada susah. angel, yang susah, yang susah. Apa? Apa? Horo Toyono. Pancen misake. Porot. Misalnya kayak bahasa Jepangnya nggak punya duit gitu, sakukurata. Nah, gitu-gitu. Yang agak dowo, agak dowo, agak panjang. Enggak punya duit kok saku kurata kok iki Lah, ya lambemu. kan, Dedek. Apa satu aja biar Pak Dalang coba gitu. Heeh, apa? Coba pakai bahasa Jepang apa gitu? Saudara-saudari yang ada di sini. Nah, gitu. saudara-saudari yang ada di sini. Bahasa Jepangnya. Bapak Ibu yang ada di sini. Bapak Pas pelajaran Kesuwen niku ning Jawa iki. ora masuk mesti. Memang kamus bahasa Indonesia juga masih terbatas, Mbak Isom ini ya. Ya, cara bahasa Jepangnya nganti lali wis. Berapa tahun sih di Jawa, udah berapa tahun, Misaki? Sudah, ini tahun keempat. Tahun keempat. 4 Udah tahun. lama kan. Oh ya, tinggalnya di mana, Mbak? Di Solo. Di Solo. Ya. Solo. Oh, besok saya tak main ke sana. Oh ya. Mau ngapain ke sana? Belajar bahasa Jepang. Oh iya. Karena saya di rumah sudah nanam suketnya. Iya. Suket Jepang. Heeh. Wah, suketnya lemu-lemu sekali. Wah, nganti dembyuk-dembyuk. Wah, semang miyak ngene. Gen rasah miak-miak dirondap mawon. Nggih, Mbak menawi paring lelagon Mbak Elisa kalian Mbak Misaki. Mbak Misaki ini bisanya main instrumen ya. Mungkin kita Oh, iya. bisa kolaborasi aja. Siap, ya. Mbak Misaki bisa mau pilih apa dari semua instrumen, apa yang dipilih? Gender, kendang, apa? Apa jadi tukang sound aja juga boleh. Pengen apa? Pengen nabuh apa? Gender. Gender ya? Oke. Oh, gender, Silakan. ya. Silakan. Tenang saja, yang gender ini baik hati ya. Ini bapak saya. Iya. Ya. Jangan minta pangku bapak ya. Sudah sering asam urat. Udah sering asam urat, nanti kalau mangku kamu meletus. Yang masih kuat dan sehat saya. Apa musiknya apa, Misaki? Apa? Mau jineman atau? Oh, uler kambang. Uler kambang. Uler kambang. Oke. Iya. Uler kambang. Duet Mbak Elisa sama Mbak Mi Ayam. Eh, Mi Misaki. Mbak Misaki. Misae. Mbak Bunga. Bunga, Misae. Misaki. Nah, Simbah tambah 6 iki nek ngene iki. Wah, bahagia. Bapak terus sehat walafiat. Walafiat. Langsung Kapan meneh? Langsung pasuryanipun sumunar. Ya, ini slendro ya. Oke. Becik apa wong urip ning ngalam Kating plenus. Donya. Timbang tata marang budi utama yen digagas sing dawa urip mung sedhela. Eh oh ah, oh. Rasane sing kalapa rugi gedhe wong hawa nafsune ora nganggo ditimbang bener lupute becik pilih dalan sing bener aja mingar-mingar yen mingar mundak keplingar yen wis kebacut mung denger dengar ora urung ora kleru ora urung ora kleru urip mung sedhela. Yo Luar biasa. Genderane wah ngungkuli piyayi kene. Iya, aku aja nggak iso gender e. Susah loh, tabuh kalih niku kan tingkatnya tinggi dewe nggih. Ada kesulitannya tersendiri nggih, Mbak Elisa. Nggih. Luar biasa, Misaki, terima kasih. Ini Terima kamu kasih. Belajar gender itu sejak tahun berapa berarti? Ini sejak sebelum 2018. Sebelum 2018. Sebelum 2018. Oh, sebelum 2018. Kira-kira 6 tahun yang lalu ya. Oke, luar biasa, minta tepuk tangan Terima kasih, apresiasinya Mbak untuk Misaki. Misaki. Terima kasih. Ya, jangan lupa besok main ke Temanggung ya. Saya kasih mbako. Rane rumput. Nggih. Mbak Elisa minangkani pamundhutipun Bapak Bupati kalau tahu. Napa Lintang Asmara nggih? Lintang Asmara Kalian sarangan pacaran nggih? Oke. Sarangan menika kalian wrenges Oke, kersanipun. siap. Oke, Monggo, Mbak. Biyantu, Siap. Mbak Elisa. Boleh. Nggih. Monggo, silakan. Pak Gareng bisa di tengah nih cowoknya yang duetin. Kroyok loro Pak Gareng. Royok Monggo. loro. Niki paribasan pancuran kapit sendang. Sing kene sendange jek resik. Kene itu lumute akeh men. Pancuran Ngerti-ngerti ini ana lumute raton delok. Monggo pancurane bujel. Pancuran apa niku ora pancuran kok. Padasan wong cilik. Nggih. Ya, Lintang Asmara. Monggo monggo, kunjuk katuraken. Bapak Ngesti Nugraha katur Lintang Asmara. Nggih. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Mbak Orangas. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Kaya sempritan. Nggih, metit. Wah, luar biasa. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Terima kasih, Mbak Orangas, luar biasa. Walaupun hari ini agak sakit ya, tapi tetap semangat nyanyinya. Mugi nuju prana wonten Matur sembah Gareng, nuwun, Pak Esti. Bupati, Pak Esti nggih. Kebanggaan luar biasa kita sebagai warga Kabupaten Semarang selalu mendukung program-program Bapak Ngesti Nugraha, Bapak Bupati yang amanah. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Luar biasa. Menika wonten serat, Mas Gareng. Injih, Pak Cange. Nggih. Assalamualaikum, katur dumateng Bapak. Bapak-bapak lan segenap panitia dusun Tambak Boyo. Saya ikut mangayu bagyo anggenipun nggelar geber setiap 2 tahun sekali diadakan Ringgit Purwo. Mugi-mugi diparingono lancar anggenipun tetanen lan usaha. Ugi diparingono ayem tentrem sedaya warga Tambak Boyo. Amin. Saking kula Bapak HRS Ngrawan Kidul Mbawen. Nggih, Pak HRS. Nyuwun tembang Ninggal Katresnan, Gagrak Sragen lan Kembang Rawe. Waranggono Ibu Elisa, Ibu Tatin. Nggih, para ibu monggo. Monggo, ibu-ibu. Monggo, ibu-ibu. Nggih, nika ibu-ibu kadas nggih nika. Kadas ki kepala dasawisma. Nggih, badhe Ono wae. Ninggal Katresnan napa Kembang Rawe? Ninggal Nderek? Katresnan rumiyin. Ninggal Katresnan katur nggih, monggo dipun aturaken. Ninggal Katresnan. Ah, anak. Cek. Nggih, mirunggan kunjuk lagu Ninggal Katresnan menika nggih katur panjenenganipun Ibu Sarinah kalian Ibu Yem. Sinten menika? Kuwi sing ngadang sego karo masak sayur. Oh, lah Oh, penting asik. niku, penting sangat ya. Penting niki nek mboten enten niku nggih. Ora waras. Lah ya cotho to. Iki lele garingan lah ya mah mati kabeh. Lah nggih. Tertib tertib Nggih. niki. Pun medal niki ndoke asin kalih napa nggih? Rawon napa? Rawon. Ning muni ndok kok medu. Ndok kok asin. Monggo ninggal kados. Ninggal katresnan. Nangis sajroning atiku nalika Nggih, menika sampun ninggal Matur sembah nuwun, katresnan. Nggih. Mas Gareng, Dalem Mak Cangik. menika panjenengan ngajak lare sinten nika? Nggih menika kadhawuhan saking piyambakipun Bapak Budiono kalian Bapak Suko. Oh, ngaten. Nggih, kapurih ngajak, kapurih nderek ngregengaken suasana ing Oh, dalu alah, nggih. punika. Ingkang putra. Nggih, anak kula lanang. Nggih. Wah, nggih. Monggo di anu. Pareng jumeneng nika nggih. Nggih, nggih. Wah, manganti lali ya kula. Waduh, ganteng tenan nah iki. Iya, nggih. Mingin-mingini. Nggih. Monggo salam dulu Mas Azza. Nggih. Ya, iya. Umi kayak ngajal. Itu Monggo, cenilnya, langsung heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Tepataken nami kula Afnan Sayyid Azam Kusuma. Oh, nggih. Panggilannya Azam. Azam. Oh, nggih. Kancane mintrok wau nggih. Asyah. Tak dadekke pitik. Nika mentok mriki pitik. Nggih. Mas Azam badhe ngaturaken lagu napa? Lagu napa, Mas? Aja banding-bandingke didangduti. Nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Aja banding-bandingke ora ketawang. Ketawang itu apa? Ketawang ki tutu de tutu de. Boten. Oh. Pakai orjen. Oh, nggih. Pakai orsin nadane napa matur yen? Nadane G, Mas. Nggih. Nadane ngagem G, G. Mas. Nggih. Aja dibanding-bandingke menika spesial dipun aturaken pun Bapak Budiono kalian Bapak Suko. Nggih. Mas Azam kelas pinten? Kelas gangsal. Oh, kelas gangsal nggih. Sampun sunat napa dereng? Dereng. Oh, nggih. Nek bapak mboten gadah ragat cepit ke lawang mawon. Ampun. Ngirit. Ampun. Cepet ke lawang ora usah cepet ke lawang teko dipimpin ning latar ro ganti tutul pitik rampung. Nggih, aja dibanding-bandingke Mas Azam. Nah, Monggo pakai ral dulu. iya. Ya. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ya mesti kalah. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Mas Azam, Dalam suaranya bagus sekali. alhamdulillah. Minjang derek anu nggih, sayembara macapat Saya pengetan hadeging Kadipaten Pakualaman. Oje insyaallah. Minjing tak kirimi linge. Oje sendika Nggih. dawuh. Mangke nyuwun tulung lingipun dipun kirim. Nggih, eman-eman suara potensi apik-apik dipupuk. Mosok lho. Nek parengke bapak nganggo tuku koyok. Nggih, Mas Gareng tak nglajengke lampah. Ijih, Sekedap Mak Cangik. mangke terus goro-goro. Ngaten nggih sendika dawuh Nggih, Mak Cangik. ora semoga. suwe-suwe mengko terus goro-goro. Ijih Mak Cangik. Nok, semoga. apa Mak? Sawangen ga lho, mendunge mentiyung eneng langit negara Ngamarta. Iya, ayo disawang.